non kan baru orang gaya video sih tak ber kan kena ingin ngevlog kan aku sih tak ber itu anu neping gak apa lagi eh apa kenek ya sing sing kang glamut ana por ndi iki nah ndi iso we milih sing glamut no iya tadi apa maksudnya ben kena langsung di lulu coba kan sampai bengi-bengi bor apa? Wih deh rezeki ya rezeki. Lah bojomu akhire rangi wangi lho. Wis ta. Dadi asline kok omah iki wis ngerok ya. Gak. Dadak. Duwe dak yo anu ta. Ya rezeki yo. Iki wayahe bodho ke pur nek wis gelem ya ya Pak ya biasane kan wong nggone wong jajan. Apa? Atarane rekene siji loro nang lor. Yo wong anu yo panggah nyadari to kok. Kul ning pinggiratan kene anyaran berarti kaya wong tambal ban. Nggih to, nunggu. Kaya kaya nang anu. Nggih. Wis dikenal kok. Lagi cara kimbo anu nang oleh mbok sewa, Pur. Aru. Eh? Gak iki yo, lemah iki yo. Ngene. Eh? Piyo. Enggak ada sik to ben gak anu. Piye sapa? Per. Yang dari koncoku iki jambet. Dewi cek lambut. Lambut. Dateng. Rong dadekno rong adah to. Dadekno loro. Dadekno loro lho. Enggak anu. Kanggo karet ya, adahmu. Bukan buat campur air, anune. Dobelin karena anune. Wedi nek mestos aku, manik-manik. Nah. Ya, sampe iki kancaku ora teko-teko iki. Nggih, Bu. Loh, Pur, buri Pur. Assalamualaikum. Dia pernah apa? Dia pernah gampang namanya. Ya, benar. Apa? Besok. Jadi kita gampang. Besok jalan aja. Besok. Besok jalan loro. Jalan. Papat boleh setelah maghrib engko dewa tenan tak jono
dhewe kok nggonmu deloan payu ora ngono kene ontone yo. Wah, siap. Kalih, Mas. Cawi. Wilo. Tauro. Koyoke lho. Cah anu kok candi, Mbak. Open. Cah kok. PS ora we. PS ora. Loh, PS ora iki lho. Gunamu ora enek to? Enak ya ngono kuwi. Jadi utami kabeh desa digawe. Enak sama kok. Bungkus no no iki no loro no. Mumare kurang ajar iki ta. Wis titip kok ngeterne. Heh. Ben to, ben tak kurang enak piye? Aku masak e rong masak ya aku. Wis mulai weh. Wis entar iki. Ini gak prayo wingi namu. Gun, nunggu gun, antri gun.